Harbo to kae. Wah, bro, Milo ya di kapan ya kada luar sana gitu. Tapi gak
sadar ini ora pada tabung di sini. Cewek bae bar pemilu lho. Iya aku bawa kening kan. Ini kan telepon kan. Kita ngomong langsung dimasak pokoknya kening kan. Enggak kan? Itu ada Mbak Godok sih. Mbak Godok kok enak. Godok sih. Nah. Tapi kan rendang. Ini aku senang banget. Apa? Kenapa kita saya tuh musa-musa nyong? Jangan buat sampai es kosong gitu sih juga ada tuh ini. Aku nanti siap sih sama mana? Lombok ijo bareng emang. Padahal malah bagi roto lho, kok kenapa ndek kono sik koyo gundung sih? Eh, karena ngene. Isik sampai ning kene lho wis kosong terus digowo mrene kabeh. Kok tak golek petene entek, guys. Pak. Berarti kita berempat iku mang. Ya Allah, lapar banget, guys. Lapar berjamaah. Lho, wedok, teh kan. Gundung apa? Ya Allah. Tangan ana. Sopo pengen pete? Ini kira tambah. Kita pelek, lah cuma ngono kok. Saya bunder kono. Nangis. Pas sampe pete. Jalah, lah mane pete? Malahan mau white-nya pete nang. Hoi, hoi, hoi. Ora apa lho 15. Aku iki nek maem langsung iki ndak doyane cemen cuman dimasak digampun-ampun kok. Aku masak seneng tapi jenenge itu lawas loro kabeh. Kae, suka samsu iku kae. Benah-benah wong wis tuwa kan, awake wis tuwa ana kan. Kok ngomong tak langsung. Sekomah panas kuwi 39 jam banget. Jenenge teko omah kae. Langsung wati banyu panas turu. Bosku mulai anak wedok laporan cuci pangsiu. Wah, itu wis bali. Jadi turu nang kamar. Mbok pulang sana kamar, cek panas. Panas mbok. Terus kembokan terus ngewen. Terus puasa. Turu langsung keok. Terus dicat. Orang mikir mau keringetan lah. Pokoknya das kuki rambut terus ke bos. Terus bapakku jari ke. Gini loh tapi ya. Pak, leh panas kini. Gue nanya loh. Apa yang ngandung? Kakung, goreng mana? Ah, wis warep ta. Heh, pia-pia iki dalan sing anu kae ta sing jero kae. Iya. Pia-pia.
Ya ini dadar jagung nggon aku. Ya piye ya bakwan ya. Aku lek piye nggenanku piye kayak iki sing isone kacang ijo ya iki kita nggoku sale. Ya lambung bawang jagung. Dadar jagung ya ngene we. Iya. Lek piye jerone kacang ijo sing atos ngono kae piye jerone. Lek piye-piye aku malah sik krungu iki. Gini dewe saya kira mau degawe nung disangoni biasa ada nih ya. Gini aku mau ngono lah. Saya kira ngono. Lewat nawa degawe saya kira degawe nih jajan kok zaman nawa dewe cili jajan basah nih. Biasa ada. Apa kue kering seada ngono. Gini kamu be. Tenggen aku saya kiki. Le mantu lo ya. Orang tisu beb. Tisu nih beb. Saiki lho wong bayi ngono kuwi souvenir gak koyo biyen tetep ora saya iki. Maksude sing duwe oma. Iya sing maksude iki sing duwe sing moro ngono kuwi saiki. Digawani souvenir. Lek wong biyen kan lek moro ngono iki moro tok tapi kombene dimasak nek marang ngono yo lek biyen yo. Oh ngenamu ngono ngenanku wis beda maneh lho. Kidul ambek lor wis beda yo. Ya gak. Saiki gak enek. Saiki souvenir. Saya enggak ngerti sarang. Pian kendolan ngomong gocong jati, saiki gocong jati seren. Ketah minyak. Kancamuke lho, ketah. Apa iki dhuwit? Tapi lek ndek Trenggalek iki sik nganu, lek wong bowo ngono ku ya. Awake dhewe bowo kan? Awake dhewe becek. Awake dhewe becek. Wong ngendi to bowo rene? Aku bowo mbek iki kato, tapi iki mbek iki becek ya, becek ya. Nek mbek iki bowo, nek iki becek. Karo ya bowo. Amene apa nyumbang? Nyumbang. Ya Allah iku sego ya bau jare. Ketemu kancane terakhir jadi ya kan bapakku ngomong ini sih. Ah, dengar balik. Iya, takon nih pun boleh berbalik. Enak nih, Cim. Hah? Mas.